dari Bojonegoro, Cak Dodo dan Cak Komet. Yuk, monggo Zuma Musik. Isin. Dene lawang iki ditutup wae to. Iki terae kok kene brubas, brubus ya kok kene iki. Ora apa-apa. Padha apa-apa ancen kanane ngeten mboten masalah. Mboten apa-apa sing saking ngriku ketinggal nggih Bu nggih. Ketinggal nggih Bu. Bu, ketinggal king mriku ketinggal. Ketinggal nggih. Ketampanan saya kelihatan ya Bu ya? Ketampanan. Lho, aku ngomong ketampanan buke kok terus weh.
Ya bener tuh cah cilik-cilik roh awakmu gigu kok. Gigu piye kok nyatane cah kono ya guyang-guyu. Tapi emang enak siji lho sing nangis ning nguri. Piye? Enak ibu-ibu ngemiki roh aku metu anake malah. Lho kowe matake yo ngono kok. Terus buke ngomong ngene karo anake. Ngomong apa? Cup-cup yup-cup yo le yo. Ayo ndang Mimi, engko nek gak Mimi, Mimike tak pareng ome kae lho. Walah, aku yo terus aku ngono. Lah aku piye? Lah kowe ya apa ora mang petuk purane ngene. Ya kok nek gantek aku kei. Lho gantek piye sedina ya langsung ludes nek aku kok e. Mat. Aku dina iki ndredeg tenan oh, Mat. Kenapa? Delok tontonan iso kaya delok pasar malam, delok. Lho pancen iki ya uwel-uwelan. Saking suwene ra ono hiburan. Iya, masyarakat do kangen hiburan. Alhamdulillah Bapak As Astaghfirullahaladzim. Bapak Asmuin menika nah. Nekak nih dangdut elektron Salma Musik. Betul. Sak paket karo dagelane. Leres. Iki sing jenenge dono rasa. Heeh. Nah, dadi sedekah iki bentuke ora mung dhuwit tok. Betul ning yo ngene iki termasuk sedekah. Sedekah. Nyenengno masyarakat kiwa tengen tangga teparu. Leres. Aku seneng delok para penonton, para tamu teng mriki, Mas. Iya. Delok hiburan delok to sing kono anteng kene anteng kene anteng. Iya. Iki lho kok umyek dhewe kene iki mau nyapa jane kok. Lah iya. Iki lho ketek ketuane iki ya iki siji. Anu kowe omong-omong kek tapi aku tak usung-usung kursi. Usung-usung kursi piye kok e? Apa kae kahanan apa wae nek disyukuri insyaallah berkah barokah Mas. Kuluk salam rumiyin kagem sedaya masyarakat mriki. Iya sik to diatur sing apik. Nek apa? Saiki lurung oleh lungguhan iki lho. Kowe gak oleh lungguhan, Nduk. Sabar ya ngenteni ibu-ibu nek wis ngantuk ya to. Hati-hati lho Nduk iki mongko nek omong kadang-kadang nyiprat kok. Ora apa-apa kecipratan hidranu iki malah berkah kok e. Nggih, nggih. Pripun mriki pun tenang dereng. Nek urung tenan tak celukno Pak Mudin lho kene iki kok. Bapak Ibu. Bapak Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Aku kok ndagel pidino iki kok modele kaya adem lho, menanget. Lah adem kok mepet malah kaya manuk emprit lho kowe iki delok to modelmu kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan menika teng desa Karang Kidul desane Sida Mukti. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki mukti sedaya, berkah sedaya, paringi rejeki ingkang lancar, barokah Allahumma. Sing pertaniane kurang apik muga-muga dadi petani sing dadi apik Allahumma. Sing kira-kira sesuk apik nyaur utang muga-muga sing diutangi iso lali Allahumma. Lho utange apa akeh to Bu? Kok kan gramine banter ya utange akeh. Kowe kok nang ngeri ku lho kok. Ngono kuwi ya radil kowe. Lah kenapa? Lah sing tukang dandan tipi gak bodongan. Dandan tipi. Ya no. Muga-muga sing mergawene dandani tipi, muga-muga bar didandani tipine langsung bledos. Lho kok amin piye? Tipine langsung dadi apik kok bledos piye kok e. Melandungakno kok sing. Nyuwun sewu nembe sepindah mriki kula. Sewu menawi dereng tepang kalih kula nggih. Dereng tepangaken nami kula Dodok Bu nggih. Nami asli kula nggih menika Aleandu nggih. Ingennya gitu kita gitu. Potongannya kok ya debok kene Aliandu. Bila tak ibu-ibu ora percaya. Duh, bu apa yang mau ditutupi ngono? Ayo ya mesti to raine gajah tok nopo Aliandu. Rai gajah piye? Nyatanya mama gua jenengno gua seperti itu. He? Mama. Masalah mbok kowe. Mama iki Cina. Lah aku ya Cina kok e. Cina nek pereng. Cina bar kobong kok. Kok gak gosong sisan ben wong kok ngengek wong modele. Lah kowe lho apa ganteng-ganteng potongan koyo aku apa muni ganteng aku iki manis. Lah lah manis kok koyo wit tamplis klampis ngono kok dulu to. Gak ngandel kowe. Kok gregeten tak rubuhno omahe. Suwarane Pak Asmuin. Iya iya iya. Kok ora bayaran aku. Lah iya menika hiburan dangdut teras. Iso dangdut teras piye to?
Terai nyuwun sewa dhate teng mriki ngeten iki. Pindho aku mbek Salman. Kenapa? Nang kono kae yo nang teras. Ora apa-apa tapi sing nang kene benten disyukuri. Disyukuri. Okay. Nek teng mriko kan anu piyayine mboten patoso tepak, nek teng mriki piyayine gapyak semanak, Mas. Nggih. Okay. Apik-apik wonge. Nggih, apik. Sopan santun, ramah tamah, sing delok full, full sing nanggap arang-arang. Lah. Wingko nyusul. Yes, muga-muga. Insya Allah engko gethok tular. Heeh. Ayo, kowe, ha? Dongamu apa mau? Kanggo sing dikitan. Didongakno kanggo sing dikitan nggih menika. Dekoirur. Dek sapa? Dekoirur. Sapa? Dekoirur. Piye? Sapa sing disunat sapa? Dekoirur. Sapa lah? Koirur. Heeh. Piye? Koirur. Kaya terpal mbok lingkap e. Lha wong kowe ra cetha nek maca. Lah kan ya koirur kok. Koirur sapa? Koirur Rosidin nggih. Ah, wis ngerti anu becae terus seurung urung ngerti. Awakmu ndi ngerti sing di wong cah. Ayo digolek iya ngaku yo urung ngerti ya. Tak kira kowe wis paham. Wong nak pasmuin aku apal. Pasmuin iki? Nggih. Lah cek wis apal kok ndi kowe rene lagi pisan? Piye to lagi mlebu salami. Apa wedang urung enek, panganan urung enek, tisu dikekno sik. Paling ngawai dhewe dipakani tisu paling. Oh gak saking gupuwe ngono. Wong digawe iki bar kuwi. Bar kuwi jajane piye? Metu kabeh kowe ngerti daginge. Daginge piye? Pak ngethoki kaya kumbung. Kuat. Tapi kan enak. Enak sing masak sapa? Sing masak sapa? Sulasmi. Kok iki bagian ngethok yo ngregu gedhi Sulasmi. Kowe anggere jebles omonganmu sapa? Kandhani yo. Ngawur kowe iki. Sulasmi. Sing ngirisi daging lah sing masak kuwi Min. Lho. Lah aku terima kene iki apal. Min kuwi yo ra Min. Piye ta we? Kok yo ra kowe iki? Walah lah Sulasmi Mbak Min kuwi plek kok. Plek karo kowe. CS-ku. Kowe lagek rene pisan kok ngerti lho Mas. Piye to kowe iki? Sing masak sapa? Sing masak Sulasmi karo Mbak Min. Lah kok sip ta? Wah, tenan. Sip ta? Iya, piye? Sip. Tanganmu koyo menyok. Sip ta? Modelmu sipe ya wis ketok ning ngarepku malah lara kabeh mripatku. Sing anu sing adang sego ngerti. Sing adang sego sapa? Sego seputih pulen. Pulen dicokot mak cenil. Lah iya. Sapa sing adang sego? Saminah. Lho. Nggih ta Bu, daerah kene iki sing ngrek de gawe ya kuwi. Ya Saminah kuwi. Ya. Tres Saminah kakek aneh. Wong kowe dedakno kok malah kakek aneh. Bu Saminah Ibu Saminah. Matur nuwun apa piye? Bu Saminah masake jan tunel tenan. Tandane ya. Tak cokot macet iki cenil. Enak segone. Matur nuwun. Matur nuwun. Sampun pasugatan pun banyu mili. Lumintu. Heeh, kaya ngene iki engko. Tiring-tiring rusuh ngene iki engko bagian korah-korah ya enek dhewe. Dadi Pak Asmuin iki wis to. Wis komplit. Dukung dengan kru. Wah, rewangi, sing iwangi. Heeh. Sapa sing korah-korah? Sukirah. Nggih ta Bu. Nanti ya bagian korah-korah. Kae wonge metu. Lek, aku nengeri. Klet tae. Cahe. Cahe piye wong tuwa kok cahe. Lah iya. Lah sing kita becah ki ya. Walah, Yusukirah. Kae adange gosang. Wis sampe metu wedange lagek metu. Gara-gara sapa? Sapa sing lagek dikekno murni iki mah. Wong ket mau-mau ya penak ta, iya Bra. Jane iya. Wedang angete kaya ngono sapa sing gawe? Murni. Ya ta yo murni wedangem kok enak yo. Diomongi. Mbok tambahi apa kok Pak Juwek ngene rasane? Lah nek sing awake dhewe urung disuguhi apa? Apa? Tisune metu sing ngewekno sapa ra? Sapa sing gawe tisu mau? Silah. Ayo sik. Yo silahi pencilaan. Dagelan teko dilalapi tisu. Segoro ngene kok tisune ngoke. Paling awake dhewe ngerti kon ngetuti tisu. Rapopo. Tapi rapopo alhamdulillah. Nek gak ngene ra tepung karo dulur-dulur tiga mukti. Leres ora mbatehne ora nyedulur kare piyayi mriki luar biasa. Sampeyan pun salam. Campur. Kula tak salam kali ndongake ingkang dipun kitan. Monggo sampeyan salam rumiyin. Sing apik lho Mas, tenggelame Pak Asmuin.
Kopi ayi ini gak semana. Nggih, Pak Asmuin kali Bu Sunarti, nggih. Gitu. Apa nih piyayi mriki delok to ngempal sedaya niki nandhakaken guyub rukun, nyengkuyung. Pak Asmuin pagere mubeng rakaprahapike. Ya to. Apa nih terase lho, ya to kayune jati tenan ki. Mangsih masak roh dhewe to. Wong iki padha kompak ora enek sing berlasmi. Lah iya. Karo Mbak Min. Heeh. Wedange mang sing gawe sapa? Murni. Murni. Ya. Sukarsih. Mbok ganggu ya pe salam. Ya ndang salam ngono ae kok nesu wong kowe iki ya kancaku lho disekake. Bismillahirrahmanirrahim. Lho bocah sawu pilirung suane gawedi. Keti rasane penyanyine. Kupile sakmene irunge sepira. Lah iki irunge. Ayo nang teruske sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas kuwi kleru lho Mas Bulet. Sewu nak anten salam niku kula ndongake jenengan. Jenengan jawab niku ndongake kula. Kita saling mendoakan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Kok malah guyu to boten. Kok ora perkara guyu ora ngono Mas. Kowe iki lho kleru Mas kata-katamu lho kleru kowe iki iso tenan ora aja ngisini-ngisini lho Mas. Aja ngisin-ngisini. Aja ngisini-ngisini-ngisini nisin lho Mas. Aja ngisin-ngisini. Aja ngisini-ngisin-ngisin. Aku kudu ngisin-ngisin. Wah, angel. Kowe iki lho kleru karo wae sapa? Lho kleru karo wae sapa? Kata-katamu kuwi lho gak bener kok kleru mbok terus ndal jepit to piye kok. Sing bener piye to, Teh? Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya. Ora ngambyak berarti ya. Ambyak gundulmu ambleg mbok kira pari to piye ambyak ambyak iki kok. Iya ya sepurane to. Ya ora apa-apa terus sing apik. Amma ba'du. Aduh. Kok terus dicipok gurine amma ba'du. Ku timbang keliru. Keliru ya dijolno. Kula teng mriki jenengan teng mriku. Loh. Kowe iki lho ape piye? Ndongakno. Ya wis kaya mau nek awake dhewe ning kene, ibu-ibu ning kono, mosok kono dhuwur penuwun. Omonganmu sing genah to, Mas. Kula teng mriki. Nah, jenengan teng mriku mboten sa teng penuwun nggih. Duh. Ora ngono. Piye lek iki? Kula teng mriki jenengan teng mriku. Awake dhewe mriki-mriku. Kok gregeten aku lho. Derek iki nek iki padune pengen disuting asine kok rae wong kuwi. Derek tetunga dumateng engkang dipun kitan. Dik Koirur mugi-mugi dados putra engkang migunani tumrap nusa bangsa. Amin. Mugi-mugi napa engkang dados cita-citanipun saged terkabul. Amin. Terlaksana. Amin. Ingkang paling penting kula nderek tetungo dumateng sedaya kemawon ingkang sampun rawuh. Nggih. Mugi-mugi sehat. Amin. Sing penting niku. Leres, Mas. Wonten kata-kata piye? Mangan ramangan sing penting kumpul. Nah, niku salah jane. Lah sing bener piye? Kumpul ra kumpul sing penting sehat. Kowe kok katoke mbulet ta kowe iki teko ndi to kowe iki? Kowe bingung to? Aku bingung kok. Ora usah bingung, aku dhewe sing ngomongnya bingung kok. Sing penting sehat, sehat itu mahal. Betul. Tak omongi mulane dongane awake dhewe rasa renorno sing penting sehat. Penting sehat. Nggih. Mugi nderek tetungo kagem ingkang ngamengku ati nggih menika Bapak Asmuin. Kowe wis ngerti porong sing di Pak Asmuin? Pun. Sing pundi piyayine? Nika. Lundin endi? Nika, Pak. Pas mung entek ning kono ki mah apa? Omahe kene, Cih. Lah nggih. Pas mung sing pundi? Nika. Pilih sing dalu, Pak. Nika ki lho endi? Joko pager kali. Wis Pas mung kok Joko pager ki piye to omonganmu kok.
Niko nggih piyayane Pak Asmuin. Halo Pak. Matur nuwun Pak nggih. Matur nuwun Pak. Wes aku tidak batal. Lah nyapa? Kadung mek Magicom e. Kuwi ya kemijilen kok enake ya ngono no. Luar biasa Pak. Nekne nek omonge gampang. Piye? 2019 akhir nyun sewu Mas Dodok niki ngedono Vario. Delalah 2020 keterak corona. Jembo omong. Lah ki rasa-rasakno dhewe kok ya. Lah ki ku iso nyicil kanggo dhuwit tanggapan. Lah. Lah kok ledalah tanggapan ra oleh. Lah itulah manusia hanya bisa merencanakan. Selanjutnya ya karek sing gawe urip. Tapi kan akhirnya iso nutup. Ya alhamdulillah. Lemahku kadol. Ra masalah. Okay. Pak Asmuin luar biasa ngaturke sembah nuwun. Nggih. Okay. Saged ngrawuhke awake dhewe lan sak rombongan. Nggih. Okay. Wah, lagek teko dek aku wis gumun lho, Mas. Gumune mlebu omah tikit-tikit-tikit krana wis tumpuk-tumpuk delok to. Berase tumpuk-tumpuk. Oh iya wong srawung. Srawung Pak Asmuin. Kenalane akeh keluarga besar. Betul, kowe ora ngerti jejere beras enek apa? Apa? Mikriting tumpuk. Tumpuk. Ya ancen wong digawe ya ngono kuwi to. Pas mungkin luar biasa lho. Lagi ngerti iki lho. Tapi nyuwun sewu, aku mlebu menjerukan kudu pipis. Iya. Lagi rono kowe roh enek apa? Apa? Gumbal amoh tumpuk-tumpuk. Lah pancen digawe ya rung sempat umbah-umbah to. Wah, anu Sukirah emang lho kon. Lah kok Sukirah sapa nek iki? Lah kok ya mbahas umbah-umbah kok ya. Lah wong kenyataane kok. Lah nek digawe iki ya mbok kon umbah-umbah ya sesuk. Tapi iya tapi kan penak mlebu jejeng blek langsung piser. Iya. Penak to? Mbah aku rung rono. Lho, kowe gak rono ya? Gae. Penak tek langsung ser. Sayange siji. Apa to? Ciduke ilang. Tak golek ra temok Mas. Oh wong lanang e cidhuk rene kok bingung. Lah piye? Nganggo obat no. Obat apa? Obat abet no. Dek iki tak obat abet malah akeh loren. Mbok tatapno kok. Tatapno piye? Iki kang pundi Dik Koirur? Dik Koirur? Lho. Lah pecen duwe klik ning kono. Dereng anu. Pun sehat nggih. Kelas berapa Dik? 5. Oh iya sih, takut itu, senengannya apa, lagunya apa tuh? Sampai nek lagu seneng apa le? Aku dagelan iso blunas. Gak apa-apa, ini toko pawon bebas kok. Ini dagelan atau maling jane. Ya neng kene iki bebas. Sampai seneng lagu apa le? Alah, pinter ya. Apa tuh? Urung muni. Kok Rene? Bucahnya malah mau mengengeh dong. Anu, saking senengnya. Saking senengnya. Wis diges porong le, wis diges. Sampun. Alah pinter e. Piye? Urung muni. Kok gak muni terus to? Ngengeh tok. Isinan. Oh, isinan. Wis diges ya Le ya. Alhamdulillah. Loro apa ora sunat? Ora loro. Tepuk tangan buat Dik Koirur. Ora loro contohnya. Ora loro piye to? Ora loro. Tepuk tangan bocah mlidok. Kok mlidok piye to? Lah nek loro, lah nek ora loro ya kok aku gak bolak-balik. Loro sunati pisan wis aku. Loh, iya, tapi jere bocah ora loro. Kuwi mlidhok. Kok iso mlidhok wong sing disunat kono kok kowe sing ngeyel. Aku pisan wis meneh. Lah karo wong lairno jek loro sunat. Duh, ya ora iso ya loro wong lairno. Ibu kuwi malah wotoh nyawa tak dari kuwi. Toh nyawa dek-dekane digandeng kene kok meteng neh. Heeh. Jere sapa? Yo, lara wong sunat ke? Ya ora kok. Aku saiki hari ini ngiwangi bapak-bapak iku. Lho, ora iso nek aku tetep ngiwangi ibu-ibu. Ibu-ibu lebih berperan penting daripada bapak-bapak dalam rumah tangga. Lho, kepala rumah tangga bapak-bapak lho. Kuwi nek kepala, lah sing ngurusi rumah tangga sapa? Lho, mbayari wong no. Lho. Bocah kemlelet kowe. Kemlelet piye? Kowe lho iso teko kene, iso urip, iso wetengmu lemu. Kuwi sing masakno sapa nek gak ibu-ibu? Lho, aku masak dhewe iso mi sedap, tak godhok. Ya godhak. Lho, bocah kreatif kok. Bocah kek kemlelet kowe iki. Ibu-ibu ku lho penting. Lah sing gaweno kopi sapa nek gak ibu-ibu? Lah aku lho gawe dhewe ya kan iso. Bubuk, kei gula, kei banyu panas dicop. Dadi kemlelet. Bedukan kopi ya kok. Lho, sampeyan bapak-bapak iki berjuang. Berjuang apa? Ibarate anu sirah dinggo sikil-sikil dinggo mlaku. Lho, sikil kok dinggo mlaku piye to? Ya umum to sikil kok sing. Oh iya. Goblok. Omonganmu kok bulet wae.
ibu-ibu lebih penting daripada bapak-bapak. Ibu-ibu mengandung, bapak-bapak iso mengandung. Titip no. Loh. Meteng kok titip. Ijane cairan apa kuwi? Enggak, aku tetep bapak-bapak. Tetep ibu-ibu itu lebih penting daripada bapak. Saiki kowe tak takoki. Apa? Kowe iki ngideki apa? Teras. Loh, kok ngideki teras? Anu, keramik. Loh, iya ning sore keramik kene apa? Biasane ya semen. Isore semen. Ya pasir to. Isore pasir? Cokot semen. Kok tak cipok korengan. Ya lemah to, Dok. Lemah, lemah ki nek saithik nek wakih ombo gedhe jenenge apa? Burukan. Burukan gundulmu kok. Sak donya kuwi jenenge bumi. Bumi. Bumi ki lanang apa wedok? Wedok. Wedok bumi. Ora nek karang asma jenenge pakmi. Penting di nek gak penting wong wedok. Bumi dek penting ora enak pakmi. Pakmi nggo ngepruk cengelmu kuwi. Penting wong wedok timbang wong lanang, khusus ki bumi. Bumi ning donya. Ene apane to? Bumi ki ana ada sumber daya alam. Panggone? Panggone ning jero. Carane njupuk? Diborno. Sing dibor wong lanang. Wong lanang itu lebih penting. Ibu-ibu kok ngebur dhewe? Ayo. Apa piye ya carane ibu-ibu nyilek linggis toh? Gak oleh sing duwe linggis ya wong lanang. Wong lanang. Oh iya. Mulane aku kalah. Kenapa aku ngewangi wong lanang? Kenapa? Mergo era tahun-tahun ini ki wong lanang akeh sing digo kalahan termasuk aku. Kok iso ki lho? Piye to bojoku masang LPG lho biasane masak. Ku ya aku. Pasangno. Kan tukokno nak entek. Kok pasangno sisan kok aku kebledosan. Anak wong lanang ya perasa kebredesan. Mulane toh nyowo. Yep. Masang LPG kuwi nyenggol sithik bocor tek du. Bongko. Disyukuri. Bongko. Disyukuri. Emansipasi wanita penting, Mas. Iya. Yeah. Mulane wong wedok ki oleh ora oleh nyekel barang sing kasar. Kayata gaji mesin. Kayata koral gak oleh. Ibu ki untuk sak gendek guyu ora masalah iki alhamdulillah menika wujud kabulipun ijabanipun nggih menika napa acaranipun walimatul kitan Dik Koirur. Dik Koirur sehat terus nggih nggih muga-muga bekti karo wong tuane iso njunjung derajat wong tua Allahumma amin. Mulane nek didik anak nyuwun sewu ibu-ibu nggih niki mboten dik kula nguruki jenengan maringi anu mboten. Pokoknya didik anak ini nyuwun sewu bocah saiki akeh sing bocah kakean pola. Ki kena apa kok kaya ngono? Karena dari kecil tidak terbiasa dilatih dengan bahasa krama. Basa Jawa sing alus. Betul itu. Mulane ora gampang wong basa Jawa. Kuwi nek dilatih alus insyaallah bocah saiki padha apik-apik. Ngono ya, Mas. Kuwi wong Jawa apa ora? Jawa no. Berarti iso basa Jawa sing alus. Ya iso wong Jawa. Oh ya wis tak tes nek ngono. Kuwi basa Jawa aku bahasa Indonesia. Dadi ben wong-wong kene ngerti iki lho carane basa Jawa sing apik. Oke. Oke, madhep rono. Ku bahasa Indonesia ya. Arek kowe. Lho kok karek aku piye to kowe iki kancaku lho kok selamat kok. Selamat malam semuanya. Bung Dalu sedaya. Bapak-bapak, ibu-ibu, pae-pae, mbok-mboke. Lho. Piye apa to, Mas? Dire Jawa. Oh, aku karek kowe. Ya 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 jawane ngono. Ngono. Bapak-bapak, ibu-ibu, pae-pae mboe-mboe. Saya di sini. Lah kula teng pundi? Loh. Kula iki basane Jawa aku Indonesia. Ya ampun gede aku. Saya di sini. Pae-pae mboe-mboe. Aduh, aduh kok malah rono neh. Kula teng mriki atas nama dhuwur jeneng. Duh. Apa kuwi? Atas sing dhuwur. Nama jeneng atas nama dhuwur jeneng ala iya kok mah merangas aku nerokno kowe ya bapak kepala desa Pak Endas desa. Waduh kowe diperkul ndasmu lho kowe kok iso malah Pak Endas bapak e Pak e kepala lah iya ndas desa desa bapak kepala desa Pak Endas desa wong aku karena nerokno kowe ya akan memberikan himbauan ajeng maringi woro-woro untuk masyarakat sini kagem masyarakat mriki agar jangan ampun ngantos
minum gula terlalu banyak, ngunjuk gendis kata-kata karena dapat menyebabkan amergi sakit nuwuhake penyakit kencing manis lara uyah legi. Kowe apa tau ngombe uyah? Ih, najis munggolat. Kencing ya uyah. Kencing manis uyah legi. Pengicipi ya we. Amit-amit jagrak bayi. Betul, ya nek ngomongnya ya nek lagune. Betul katamu kedek bantul bojomu ya Mas ya. Gendak ta. Nyapa gendak ketek iki nyapa. Napa kok ulune akeh? Iya. Anu, di fokuskan sini dulu. Oke. Yang sebelah sana minta suaranya Mas De. Untuk ibu-ibu yang di sana kersane ngantung nggih Bu nggih. Kula nyuwun swantene jenengan nggih. Sedaya kemawon ingkang teng mriki, mbake-mbake mriki monggo nggih. Menawi kula mangke he, sedaya jawab ho, ngatet kersane mboten ngabrek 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 piye to kok ngantuk. Oh ngantuk. Ngabrek iki berarti ape turu iki kok. Cobi, kula cobi. He. Babar siji to. Berarti urung semangat. Semangat Bu, semangat. Biarpun tadi diguyur oleh hujan, kita harus semangat. Jangan sampai kita nanti lipuk. Ya apa tuh deh ulang guyu? Guyu dewean banter ra kaprah. Ya ben to kok ya. Sepindah malih Bu, sing banter kersane mboten ngantuk. He! Isin isin he. Pasukanmu ya apa? Aku lho, kile, kile. Iki pasukanmu. Heeh. Alah ki ora mungkin muni. Muni muni. Ora ngarah jajal. Alah ki sabloke Dik Murni. Ya apal to kowe. Apal gawe no. Jajal piye? Wedang. Anu coba ya, wedang. Kaya aku kene mau lho. Katamu. He. Oh nggih nak kula he jenengan ho nggih. Los boten sah timpet. Jenengan kok ambak-ambakmu muni ho niku ngedohke penyakit. Dah, mboten ngantil aku ya ora. Duh. Kowe iki kayak idalan tapi kok mbok bujati dhewe piye to kowe? Sepele tapi muni ho ngono kuwi ngelu ilang, ngelu ilang, watuk ilang. Saya banter saya sehat. Nggih. Nah, monggo. Coba suaranya. Suaranya kayak Roma. biskuit. Hei. Loh. Yoi Mas. Mas yoi Mas. Kowe iki apa kowe iki? Cah kemlintir ngono. Kok dijawab pisan kok angel. Lah tukang kowe sing nyauri ya kitok. Kene iki wonge ra kesusu Mas. Apa ra kompak? Wonge sabar ra kesusu, alon-alon waton klakon. Lho jajan ae. Tuk guri-guri bareng oleh apa? Oleh melak apa sing guri-guri ge? Sing guri-guri nggih, Bu. Bu sing kudu ngung kok merengut ae nyapa lho, Bu. Pun to Bu sing wis ya wis rasa dipikir. Monggo nggih sing banter nggih. He. Kene wekku aja melok. Ana dhewe. Tak pageri. Oh tak jebul. Ngono ae kok melok ya ben melok terus seneng suaraku kok e. Wah. Layak. Sepindah malih sing banter malih. He. Yo coba. He. Kakang sengkal pikang. Ketoprak kakang sengkal pikang iki berarti ngene. Pikange dicengkal kok. Oh, bocah iblis iki. Lah kowe ora muni tenan kok. Mohon maaf, ibu-ibu di sini pemalu. Beliaunya ini sukanya istri husah. Istri husah. Istri husah. Anak ini nyiprat tenan. Lagi nyiprat. Jajal, jajal pisan gas. Aku tak langsung jajal. Kok banter. Ayo. He. He. Sakno. He. Piye? Kowe kok wesetrum. Oh, watuk. Wis tuwek kaken setilah kowe. Mimi obat. Aja polah emangat. Nah. Ki apa obatnya apa iki? Tawondas no kok. Tawondas itu mengandung plismen-plismen yang bisa meng
menjedirkan lambing ora wis tok kok eh. Iya ya. Minta nyelok artis e. Kembali bersama Salma Musik. Aja gelem kalah karo MC-ne. Mas Danang. Heeh. Lah ki latihane nanti Mas Sam. Ning nggonmu. Lho kok takoki aku karo. Piye tok kowe ki tak kira kowe sing nglatih. Sopo? Suarane apik, kowe kudu luwe apik jajal. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Oh ya. Malam yang sangat luar biasa. Kami hadir di kediaman Bapak Asmoin. Untuk Anda semuanya tentunya bersama Salma Musik. Guyune ya apik jane. Ada siapa dia? Kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia kalau bukan? Kaget lah aku. Tak kletus aku. Barapane sing bar kok eh. Lah kene gawe jengkel kok guyune yo oleh. MC dikek guyu yo apik jane. Tapi nek guyune kedawan kuwi jenenge lebay, malah saru. Malah saru. Guyu sithik wae wong wis paham. Kowe kok sobah. Kayak malah kaya anak kuntil. Kuntil anak. Anak kuntil. Baik saudara semuanya. Artis yang satu ini hadir buat ada semuanya yang ada disini. Ini apa nih? Ini mau ke daban. Lagi tak saiki ngono. Ini orang sike. Yuk kita sambut ada. Tak letus dasmu. Wah siar no dewek. Wah aku wading karo kue. Nyar no rapokro tiwas tak api-api. Lah aku rapokro ada TMC. Isin toh di delok Mas Danang. Aku lo gak. Duh. Di delok Mas Danang MC kondang kok. Kondang. Jack Sadrawa. 3 4 5 6 7. Iki koyo cah TK. Duh. Kowe aja nyaut. Sing digawe nyiapi kowe to. Endi nyiapi apa? Iki lucu. Piye to, Mas Muin? Mas Muin. Mas Muin iki tinggi apa iki? Ayo go ngendhat kowe kuwi lho. Kok sene pengen waras kok mbok kon kendhat kok. Ayo nanti celuk. Baik, hadirin supaya berbahagia. Supaya sido mukti malam hari ini benar-benar bergoyang, bergoyang. Benar-benar berdendang, berdendang. Tak panggilin artis cantik yang berkirut ini. Berikut ini. Nih. Artis yang satu ini nih. Mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 cm. Artis yang mempunyai telinga dengan panjang 7 meter. Aku bayangin itu kok elek. Wong itu kayak apa? MC randuk lebih ben laris mas. Loh, tapi ya enak masuk 2 kilo, 7 kilo. Menawa. Baik, jadi semuanya berbahagia. Mari kita sambut. Ada siapa dia bukan kalau artis yang siapa bukan siapa ini? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi, siapa bukan dia bukan? Siapa lagi kalau bukan? Siapa bukan lagi, bukan siapa lagi, bukan siapa bukan lagi, bukan? Walah, wayah ngerempelah silatnya. Nah, apal? Siapa bukan kalau lagi-lagi? Siapa lagi kalau bukan? Loh, malah bener loh. Iya toh kok bener apik no. Kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik Mbak Semawi. Semua jenenge Warsini. Warsi, masa artis Warsini yo renek. Lah sing ngerti sapa mbok takok sik. Nyuwun sewu. Paring asma sinten Mbak lakek kowe? Lho ngono. Ki lho piye ki bocah? Oh meteng ketok e. Meteng piye ngompol kuwi lho kok meteng iki omonganmu kok. Mohon maaf Mbak, ini yang selanjutnya Mbak siapa? Mbak siapa ini? Anu tang siarno terus aku sing nyepoti. Artis yang sudah telusur-telusur, artis Paulo. Mbak sinten Mbak pareng asma? Edung prang, aprang edung sinten prang, edung prang, aprang edung prang, edung prang, aprang edung prang, dundang, aprang dundung prang. Bapak Ibu menika ulane meteng. Kae lho. Masyaallah, lho cek takok jenenge lho. Mbak Rizar iki. Rizar, ya? Kita sambut ini dia, ada Nisa, I love you.
Alep yu lu panganan apa? Alep yu ki coro Inggris Belanda seperti artinya. Artinya itu aku cinta padamu. Gendeng gue. Eh? Gendeng. Aku di bodoh gendeng maksudmu piye? Lah kok seneng aku? Loh. Alep yu bahasa Inggris artinya aku cinta padamu. Aku yo moh lo. Loh. Piye to cah ki? Itu aku nyapa mbok senengi? Aku cinta padamu. Aku gak to. Alep yu. Sadar. Aku sadar. Cah saya dolanan rene, cah. Anu ki dipager beton e seru kene. Aja ngawur ae. Bahasa Inggris kok iki jenenge I love you bahasa iki ne. Kok mbok seneni ta to? Bingko bali ping 7 entuk piring 3. Ya ora apa-apa to kok ya pancene pelatihan. Monggo, Mbak Ni Nisa. Nisa bersama Salma Music. Toni Morni, tolong sampaikan apa yang menjadi pikiran Anda Morni. Dalam kesempatan kali ini. Wong tak kon olahraga melayu-melayu kok ora mulai-mulai. Oh, gara-gara olahraga. Olahraga melayu kok terus minggat. Ngomong-ngomong matanya mana, Mas? Iki mataku. Loh, kok karek garis? Lah wong nangis kayak karo merem-merem. Oh, ngono. Lo artis mbaknya di tengah mbak supaya enak mangane mangan nako ini artis mbok pangan mbok kira jadah lah rong-rong ayo digadu to. Aku kok malah wedi to iki wis wedi aja ditenteni wong kowe rasa ketene raimu kaya tenan kok kowe iki gak roh trik kok e dirayu piye site lho iki mang trik supaya dek wedi terus mayu gudak kowe terus ngerangkul aku? Iya lah terus aku piye weh lah kenapa? Lah nak ngerangkul aku terus aku piye weh ya kan terus menak penuhun lu ketek ya. Selamat malam Mbak Nisa. Selamat malam. Selamat malam. Nisa kok godi lu lah cek melak ya malah pertolo sing jawab piye itu tolo dakmu Mbak Nisa selamat malam. Selamat malam Mas Dodo. Apa kabar? Ya lu kok wes tahu saya Mas Dodo? Hah? Kok sudah tahu nama saya? Yo, ketoro ngono maksudnya. Masa? Ketoro piye, Pak? Ketoro gedhi. Nek gedhi kan dodo, nek cilik didi. Berarti kabeh iki wis ditem dibagi loro-loro ya, Mbak. Iya. Nek sing gedhi iki biasane nganggo O. Oh. Nek, dodo. Dodo. Nek enek Sumarno berarti enek Sumarni. Enek No enek Ni. Ni. Pinter ya. Nek, aku pinter ya? Pinter sampean. Pinter. Enek suratmu, enek? Suratmi. Enek rempelo, enek? Ati. Gak rem anu tah. Gak. Gak ya wis. Ih, selamete ra kepleset. Monggo Mbak Nisa diparingi lagu salat jengipun napa menika? Ibu-ibu nyuwun lagu napa, Bu? Dangdut nambah tamur sane. Duh, kosidah malah jare. Mboten saged kula Bu nek kosidah. Napa, Bu? Monggo bapak badhe ngersake tembang nopo bapak Asmuin monggo badhe request lagu pak mesti negak kembang rawe ya Mustika Tuban wi mesti gue apa lagu niku nek kangge karawitan iki anu elektron ya dalam bapak nopo lagu Thailand Jambu Alas oh iya Jambu Alas nggih bu lah niki lho sing ringan-ringan wong elektron nek gonggongan nggih benten nggih bu nggih lah ayu sing endi to sing ayu niki bu. Oh, ya wis. Pokoke anggere nek ngono ta? Iya. Anggere sing njaluk lagu tak ndok ayu. Kreta njaluk Jambu Alas ta? Lah iya nek, lah iya ki mang njaluk Jambu Alas. Jambu Alas. Heeh. Nggih. Mangga. Piye ta Jambu Alas? Nyamane. Sampeyan kebelet to, Mas? Ngguri sik iki. Ora iki trek ngetes swara. Monggo. Jambu Alas, Jambu Alas, penek nek. Heeh, gak usah. Jambu alas dok nggih leres pinter rupane biru sing digagas kok malah koyo glugu. Jambu alas dok pripun-pripun rupane biru terus sing digagas lah kok malah koyo asu.
Alah kok. Persis lho, pon. Pon persis sesok. Eh, Bu, menawa niku jenengan badhe patos ingon-ingon niki siap lho, Bu. Hah? Mang lho maksudnya. Eh, kamu belum ngerti siapa gua. Salma Musik jam 12. Semoga. Tes yuk. Tiga dua tuh. Oh iya no. Gantian. Entek no. Kelingan ramah kemuyune terus nolan kasih sayangi karep patiku lakon dadi bojone. Kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut turung rondo aja direpo Dorong ping pinggul nanging aku.
sampun katuran. Iki ya tepak lho ya jam balas kulite ijo. Nggih, pripun? Oh nggih, sik aku kon ngetokno roti. Lho. Boten jenengan lho. Duduk iki nah. Wis ping 5 tak hitung 1 2 3. Kurang pindho ya piringe. Kurang pindho entuk. Lho iki dhek wangi. Oh iya. Lah akhire anake nututi. Ya wis ra apa-apa. Aduh ya Allah. Campur sarine sampun. Sampun niki nggih. Katuran jambu alas spesial kagem buke. Sampun nggih Bu nggih jambu alas nggih. Jenengan setunggal malih lho. Setunggal malih. Oh, nggih anu. Sing gedhi napa cilik? Loro-loro. Sampean milih duit karo kono apa duit karo kene? Nek kula niku seneng sing sedengan. Sedengan. Nek gedhi niku nek rangkul niki kambanen. Anu, engko di disigar. Iya, ngono. Sik to, aku koyo saka pitulasan. Ape mbok sigari iki lho. Ya paling gak ki nek awakmu cah enom ki ya piye lah. Piye isi atine kene luluh lho ngono dirayu nganggo tembang-tembang sing campur sari ya kena. Dadi ngiras-ngirus ngerayu, ngiras-ngirus ngibur ngono. Lah aku nek langsung niki nyanyi ya iso to Mas, Mas tah enom iso. Sik to, aja melilit aku wedi. Kaya ula ngono ki lho. Aku ki pengen nyanyi sampean kok malah wedi. Lah aku kok pliliki lho. Nek sampean wedi merem. Sampean sing merem. Lho, aku dak ngene engko nek ngeti lho. Pas kakel. Gak apa-apa sing penting gak pas perseneleng. Mbak, apa kuwi malah kaya kol tepa sing perseneleng. Lah iya kono sekakele bareng ki kabel listrik apa piye? Pak listrik sampean. Mbak, sapa tadi wau? Sak karepe. Sukini yo gak apa-apa. Mbak Sukini. Yo dudu tenan to yo Mas. Sampean tau roh maling gak? Roh maling. Durung tau ya Mas aku. Kalau enak wong ape maling lho. Iki lah aku lagi dipoto takon bayar. Kowe kok kabeh mbok dadekno dhuwit iki lho mbayani. Tapi kok persil nang. Mana tangan kamu? Sayang, bebek cinta, lop-lop. Tresno iki. Mas. Tutu. Iki lho wonge. Lah nyapa? Lah kok rono pandangan. Lho, iki meresapi madhepe rono merem dadi lho ben ngrasakno ngono. Suarane ben teko ati ngono. Terus naik ke cucu mengcelara kabe mau amal kacara. Iki campur sari sing judulnya itu lho. Kok iso itu ki? Lho ki nadane melok nadane. Nada apa? Artikulasi yang jelas. Malah cukup. Niko, ngapunten Bu, jenengan wonten keprok sing gedhi ngoten nggih? Nggih napa? Niko kedodok, didodok ngeten lho. Kersane menculot. Sampeyan penyanyi kok jagal sapi. Kok sampe mbok tutuk bareng. Terus sampeyan njaluk kono Mas. Sampeyane lho Mas. Biasane cinta tak terpisahkan sepira Mas, ngono. Terus tresno iki lah tutu mong telana wong padha mantukno ya ora ro de merem enen elek lem gir tak lem wisan petra melek ayo tinggal delik piye ayo tinggal delik piye coba delik seneng kowe nek kancamu siwer seneng ora do guyon do Tresno. Tresno iki tutu mung telanan. Kabeh mau amarga kahanan. Asik. Sing tak calok among kesabaran. Mugi Allah. Gua kalah disabi payah ibu. Pareng kowe bajingan trae komet. Apa ta? Kene nyanyi malah kowe ngurusi payek iki lho nyapa lho kowe iki. Apa dagelan ngono, enek sing ngibur, enek sing pladen. Lho, lah nek sampe aku terus nyanyi payek iki dudu payek dolanan. Lah karep fokus apa ora pikirane. Lah nek terus no payek.
Bayekmu piye, cinta tak terpisahkan ya, Mas. Oke. Nggih, dados. Mungkin Mbak yang satunya ndangdut. Oke. Okay. Sembarang. Kersane diparing sing nyemek-nyemek alus-alus sampur sari. Nyemek napa? Nyemeki maksudnya ya ono penak kene penak ngaten. Alus-alus lah. Kok gentenan to, Mas? Maksudnya keras ora, anu lembek ora. Lembek ya ora. Dadi mondo-mondo. Malah guru. Iso ngono kok jaluk jelas. Berget tak jak ning ning Jenegara iku. Lah apa Mas ning kono? Lah ngono nek wani. Tak jak ning mall. Oh. Tak belanjakno. Lho aku nek mbek wong wedok iki royal. Temenan to Mas? Temenan. Sampeyan ning Jenegara takok jenenge Dodok, wong wis langsung roh kabeh. Kenal iki nanti ya kecekel wis tau. Kok maksudnya langsung teng mall jujuke niku lho, langsung blonjo. Seta. Kiki lambemu ya ora penak. Kenal wong ki sering kecekel jare omonganmu piye to? Lah ya terkenal. Anggap aku maling ngono to piye kok. Omongane wong bojone gelangan karet to opo. Duh. Wis tak ijolo toko Mas Keri saiki wis tak tukono gelang 7 kilo. Lah nek bojoku kalau apa? Gelang 7 kilo kuwi tangane gak sengkleh. Ya mek ngene to nek mlaku ben ketok. Karo anak bojoku kuwi lho. Piye anteng-anteng? Ora duwe. Lah ekonomi lemah kok kowe guyu. Batine, batine kok ora gablek. Sabar ya Yu. Sehat sing penting. Nggih. Mbok sinten? Mbok sinten, Mbak? Mboten sah dicekethem niki. Ken butune nak sunat nangkep kula nggih. Anu napa kula DP sakniki? Lho. Apa enek wong ora ditanggap apa mbok DP niki? Ben ora batal. Jemput bola. Iya. Monggo Salma musik. Monggo. Boleh cerita baru bersama Salma musik ada cinta tak terpisahkan dari Cak Dikin Ase. Dudeno kandolane ati nekane nyulayani. Sepurane yo Mas. Dijanji hidup semati tapi among ning lati. Rasa sayangmu sudah pergi. Terah tak jak. Tak menghiraukan aku lagi. Wopo. Dudeno kandolane ati nekane nyulayani. Enak kan
pergi tak menghiraukan aku lagi. Seno ati tekane nyulayane. Aja suki ini kok aku mau aku dicolok suki. Apa saya ngomong suki ini aku mau Martini ngono kok. Ayo gak oleh ngono. Aku pokoknya mau ambek iku. Iya iya baik gak apa-apa. Tengeri ya. Pokoknya agar anu irunge cilik pesek ngono. Kene raine bokong tok lah iki. Ya. Raine bokong tok kok ora bokong kethek ngono. Iki bokong. Duduk iku subur. Oh iya iya. Berarti niku oreane cocok. Berarti pupuke cocok. Heeh. Cocok karo jeneng sisan dodok. Lah nggih dodok. Dari asal kata bedodok berarti gedhi. Iya nek cilik kan didik, nek ya. Gedhe dodok. Santai Mas, aja mengkereng, oke? Okay? Amen ra gelem mbek aku ra masalah, titeni jemalegi celeret, nyantet, ngincim. Apa celeret? Apa? Oh celeret iki apa maksudnya Mas? Mercon celorot. Oh, tak kira lek teng aku ape mbok jak tanggapan. Monggo. Nggih. Celeret kok tanggapan iki tanggapan apa? Oh klik to piye? Engkang baku teng mriki Mas Komet ngatur ki sembah nuwun dumateng ingkang mangugati nggih menika Bapak Asmuin. Telah ditemukan sandal untuk menghubungi panitia. Eh ala sandalmu nduk. Kowe kok ora nduwe wedi. Eh ngantuk tak beda tadi ra sida ngantuk. Iki ngono iki kok nggowo ngenean iki apene iki. Kowe gerakmu apene kuwi. Lah pancene yo dalanan kok yo. Lah aku angger nengok rene kok enek wong anyar iki kaget. Mula aja ngenangene nak kesikut. Lah yo tak ati-ati. Ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang ngamengku gati saged nimbali awake dhewe sedaya kru teng mriki nggih. Nggih. Bidha malih sembah nuwun dumateng Pak Asmuin. Mugi-mugi napa kesane panjenengan saged di apa nang jenenge Mas? Sing ras sapa? Wong kono sing ngomong aku iki lali. Saged diwales. Nah, piwales saking ngarsane Gusti Allah. Ya, ngoten iki diratani sisan. Heeh. Mbak Nisa ampun niki Mbak. Sinten Mas? Setunggale. Enggi. Nah, yuk langsung saja bersama Salma musik kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Ah. Sama Mas. Enggi. Enggi. Enggi siapa tuh? Enggi. Eng. Enggi. Enggi enggi orang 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 melanggawe. Anggi gitu ya. Maka Enggi. Salma musik. Nyanyi. Api lo Mas terus ki. Api yo karep lo. Meniko.
kok mbok pecut bereng nyapa to Mas, get-get. Jarane bedal. Lah ngene iki padha karo ngenyek kene lho. Nyapa nyelok penyanyi kok dikeki pecut jaran nggih ya. Jaran. Mbak Enggi apa kabar? Alhamdulillah baik. Sudah ada karo tengah tahun kita tidak ketemu. Iya, betul sekali. Iya. Bagaimana kalau kita melantunkan lagu duet bersama? Betul. Karena sesuai dengan malam yang sangat sahdu ini. Oke, untuk itu sebuah lagu Adu Domba. Dulu. Wong mesra mbek pasangan kok adu domba. Wis adu domba iki piye ta? Kayak romana, Mas. Mesra ya kuwi to lagu sing sayang-sayangan. Nggih. Ha ya kuwi no ya. Coba dong. Ani, Ani api Ani. Eh, Ani api Enggi. Ah, lho maksudnya lagune Roma Ani iki lho. Kok iki jenenge Enggi? Iya, iya. Itu ngono ya. Sampean lara untu? Gak. Kembadan. Aku isin. Oh isin. Lah kenapa kok isin? Kok ndenane nek cinta cedwe tuh nomor-nomor terus ngambung aku. Aku kuwi tak ngono aku ngono. Yo. Badi akeh. Badi akeh. Yo gak anu yo iya. Piye to malah kok malah diambung piye to? Piye to iki? Apa ta? Aku yo yo to. Yo engko tak critani. Engko wae ya. Nang anu tak dapat tidur sak pira Mas? Yang saya buat koting malam ini sama nama paling ya. Sepira mas, sama ini main, sama ini main. Lagi le mas, ya ya, mas. Kok tak mantuk mas? Dulu kok mantuk piye wong jaluk kat dulu kok lagunya ya ditirampung. Wong dirubah kok iso mantuk iki lho. Ora iki tekese iki nyocokno. Agak maju ke depan. Maju supaya sini udah cocok wah nanti kok yentek. Supaya semuanya penonton menyaksikan bahwa kita berdua cocok napa mboten Bu? Cocok napa mboten Bu? Oh mboten. Ya ora. Lah kok saged mboten cocok ning pripun? Sing ora cocok ing kene nak kono-kono mesti muni cocok. Cocok cocok napa mboten Bu? Cocok napa mboten Bu? Ya krungu ora. Mboten. Lah ya mboten. Sana. Wong kok kepedean. Wong kudu pede lho Mas ditolak iki lho. Wong lanang ki menang milih. Lho, nek tapi yo isin to pirsani piyayi sak wonten kathahe kok isin nyapuk isin. Lho dak ngono. Cocok mboten lho. Cocok dituku. Lah cocok dibuak. Lah nek kono pancen cocok yo. Lho, jancal ora yakin mbak iki terus seneng kowe ngono. Bojok duit ngono. 0%. Mbak Enggi. Nggih, pripun? Ini nyuwun sewu. Upama ning donya iki wong lanang karek siji iki, Cok. Kira-kira sampean gelem gak dadi bojone iki? Ya gelem ta, Mas. Wong karek siji kok. Koplo mesti beras. Wes to Enggi piye ta? Ya bener ta iki lho, apa? Lah wong lanang kari siji ya, terus aku ora sapa. Wes loro karo aku. Ora iso no. Dari mau siji. Aku melok to. Wong lanang kari siji tok dhek tetep pilih kene, lha pengen ketatar apa piye? Ah, sebab aku buat kamu. Ulo senta. Ya to lagi. Alah. Lagu ini kan ada apa ya? Ulo sen. Eh, kok bisa ulo ini lho? Uang. Ulo nyatek wewi kok ya. Uang sen tak tresnani tak gawe sanjaran aci mbak aja serat terus. Bucah piye ini lagune Deni Cahan. Mbak aja serat. Satru. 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 Yes. Bali ini Mbak Pisan. Angel, angel. Mari itu SD. Sa. Sa. Tru. Bar mangan apa tadi? Enak apa? Enak ampun. Tak kira mambu apa. Ora lah nak. Ora enak mesti jelas sababku bendal. Satru milak niku nggih. Nggih. Anu wonten satru dua. Satru dua sama. Oh, sing dinyanyike Deni Cok Nan niku. Cak Nan. Oh iya Cak Nan. Sampeyan wis apal. Cak Nan lho misananku. Wis apal porong satru. Wis apal. Satru sat. Heeh, iku ta lagune gampang. Ayo coba dijajal. Nggih. Insyaallah. No?
Aku tak ning pasar sih. Oke kan. No, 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 no. Gen. Piye no? Duet. Iya, iya. Satru duet. Ya, aku apa apa. Ku kowe tak setrum. Ya, ya. Oh, warai ya, nduk ya. Yang penting kudu ya. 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 Ya temi. Yo seneni Dayatmi. Salma musik. Monggo. Sing duwe sikil dawa sak Indonesia jowo. Si rambut cukup yang Indonesia. Nah. Si rambut cukup persembahan tuh ada. Katresnanku kanggo awakmu. Suarane poh enak iki Mas Komet, tepuk tangannya mana? Ibu-ibu yo. Ora enak toto. Thank you.
Satru dua di sini sudah. Mbak Eki, masih ke depan. Mumpung urung jaluk sepuro dhisik. Shh, ngapa? Le wong mengakui kesalahan itu lebih baik. Sapa sing salah? Lah ngapa ibuke sing riwari-wing kene dadake mbok seneni terus copo? Sing duwe gawe. Sampeyan yo menang ae. Lah ngapa kok kowe yo? Bromo sae kok. Sunarti ngapun sepuro iki. Bu, minta maaf ngono. Aku ora ngerti ya awot rek goblok. Lah ora ngerti nak sarimbit. Lah yo ngertiku yo pas mungkin gandeng karo Bu Sunarti rene iki. Mangkane ono nek saiki bocah ngaku salah. Bu, ngapun. Ayo minta maaf. Bu ngapuntene nggih. Heh, kene tak wakili kene. Bu Sunarti ngapuntene. Eh, madhep rene. Mangke kula mbeta beras sak-sak. Wong jaluk ngapura kok malah pengen beras. Lah piye piye nang jare jupura piye sing apik. Aku wis. Wis piye? Aku wis karo kene. Eh. Sampun iki. Ya mong kan loro-loro. Heeh. Oh, dua-dua. Iya. Niki wau mbake kan jam 12 kali cinta tak terpisahkan. Heeh. Niki 1-2. Iya. Ha nggih. Niki ditawarkan kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Monggo. Jadi ngersakaken tembang nopo, Pak, Bu? Tepung kanji. Tepung kanji. Tepung terigu buatan purun. Tepung kanji ini buatan salah tahun 2012. Njenya. Walah, kependem nggih, Mas. Dangu nih. Tepung kanji itu luar biasa. Lagu yang hit di eranya itu sangat luar biasa. Betul. Ngerti berarti. Sing piye to lagune iki? Jajal piye? Oh, lali janjine. Lali janjine. Ibuke badhe nyanyi ki, Mbak. Sing enten monggo Bunda. Monggo Bunda ndere sareng mriki monggo. Bu, monggo. Monggo. Mboten napa-napa. Suka pari suka. Kondika. Nggih, bundanya minta lali janjine. Lali janjine. Sakniki? Ya sok barbodo. Oh, barbodo. Nang ngono ayo mantun dhisik. Oh, sakniki. Nggih. Monggo, Mas. Oke, barbodo sesuk. Iya padha ketularan ketok iki kok. Masih petangane padha karo aku. Lho, ndi? Koren. Kayak marimir ta? Potongan model 2022. Potongan ramodis. Sing apik lho, potong iki sing apik. Eh potongan ning ndi kuwi? Iki lho. Heh. Brono. Mosok. Padha temen. Heh. Padha temen. Gak mate cah Madura. Oh, ora kok terus kene. Merintil sama Madura. Ya bener mbak waduh menang tak kira tapi kan penak potong potong kok rekreasi dan ini